Petruk perang lan Daniel influenza. Petruk katemu mau gareng. Petruk no, kang gareng. Wes saka ngendi? Dene wes lawas ora katon. Lan geneyo ulatmu ngalap nyaur mangkono. Mau gareng. Enu truk ora kaya saka wonge kang ora pang ora ngres atine. Sumurupa kantong, aku lagi bae teko saka desa Padaloro. Oh, wong ing desa kono padha susah banget. Awit katekan ing lelara gedhe. Kang diarani lelara influenza. Saya bareng aku andelok urae. Saya memelas banget. Iya, iku kang jeneng Kilurah Togo. Mung lurahe dhewe sing kelewatan. Bareng weruh yen wong ing kiwa tengene pati gletak banget ing ngresi. Banjur sesambat. Ya Dewa, ya Bathara, ya jagat pramudita. Mugi Dewa paringi paringo pangapunten. Sakwise mangkono, Pak Lurah banjur duwe punadi minangka sayembara. Unine sapa-sapa kang bisa nirnakake bebaya iki bakal tak dawuhake oleh anakku wadon si Sariati. Petruk, kajaba kandhamu iku temen kang gareng yen aku andulu wujudmu kuwi uga narik marang ngresing ati. Margo wanguning matamu wis ngebloki kaya gambare wong adus tangis lan lambemu mencep kaya wong mendem kasusahan. Mula pantes yen aku labuh marang kadang kaambegem ben. Nanging opo si Sariati iku ayu to kang gareng? Mula gareng. Sembranganmu kuwi cilik, mula wong guyon ora nganggo umpan papan. Ora nyawang langiting sapodo-podo. Oh, truk, mbok aja mangkono. Kene yo mundhak ketutuh dadi aran wong kang ora weruh ing masjid. Lah iya, wong kowe truk sasurupanmu mung dumunung ana isining ceting. Petruk, aiya, banjur mraceka rembug. Lawer kaya mrodo ta wong kaluputan. Aku rak mung takon prakara ayune si Sariati. Wangsulana cekatan bae. Ayo apa ora? Wis rampung. Mama karep. Yo, wong guneman wong guneman anggalap menang mono apa anggonmu trigis iku iya kepenak tak rumakake.